سعدونا بالدنيا فوزونا بالأخرى. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi sahbihi wa mawalah, amma ba'du, fala hawla wala quwata illa billah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kena biya kena setana sama dubi alaihi wasallam. Amin. Fatihah ini Mbah Ki Soleh Darat, Mbah Ki Nai Banten, Mbah Komit Bangkalan, Mbah Abdul Karim Banten, Mbah Tim Pandeglang, Mbah Ki Ma'ruf Tunggu, Mbah Abdul Karim, Gus Nawawi, Mbah Ki Marsuki, Mbah Ki Idris, Gus Tohir, Gus Fahru, Mbah Ki Mahrus, Gus Imam, Mbah Ki Alai, Mbah Ki Anwar, Mbah Ki Mansur, Mbah Ki Aziz, Mbah Ki Fadil, Mbah Ki Abdullah Jahari, Gus Maksum, Mbah Ki Abdullah Sirat, Gus Mat, Gus Maftuh, Mbah Ki Jazuli, Gus Mi, Gus Munib, Habib Ja'far Syekhon, Mbah Ki Hamid Pasuruan, Habib Muhammad Al-Malki, Syekh Yasin Al-Padang, Syamin Qutbi Al-Madani, Habib Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji, Habib Abdurrahman Ad-Dibai, Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi, Abdullah bin Husain bin Tohir, Ahmad bin Hasan Al-Atos, Habib Syekh bin Abu Bakar Salim, Habib Ali bin Ja'far Haddad, Suhada Ulama Il-Amilin, Awliya Was-Solihin, fi Jamatura Khoson Awliya Tis'ah, Mu'asis Ma'had, Mu'asis Nahdlatul Ulama. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina, amin. Gini Mbah Ki Damiri, Pak Haji Syaiful, Mas Agus, Mas Samar, Mas Pur, Mas Mama, Mas Fuad, Mas Joko, Kak Nur, Bu Umi Kulsum, Mas Sentot, Pak Man, Pak Ran, Pak Man, Pak Herlambang, Pak Toto, Pak Thomas, Pak Budi, Pak Haryono, Pak Imam Murtado, Pak Dardiri, Pak Sukri, Kang Mat, konco-koncone sing mati-mati niku. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina, amin. Kali ini Pak Bandi mati ngoten. Semoga mawon husnul khotimah. Bandi ngaji semua. Kali wingi nggih mati Pak Agus Haryono. Lahumal Fatihah. Sajake sampean mencorong kabeh bertahun baru. Tahun baru jane nggih tahun baru ya apa. Saniki donya niku umure wis pira nggih, Kang? Sebelum Masehi apa 5000 tahun apa SM sebelum Masehi. Saiki sakbare Masehi sampai saiki sepirang ewu tahun. Dunya iki umure berarti wis 7000 punjul ya. Mestine kudune kiamat nggih ya. Matahari rembulan itu jane lek cara agama kan bihusban, padha-padha dihisab. Yen diklaim sik akhire Sayyidina Umar niku kan nggih. Ngoten niku mestine ya. Kula rasa-rasane Kang paneh ngaji. Ngaji cara prai-prai no nyelot aras-arasen mesti ngoten. Mergo nggih aras-arasen niku penak ngono. Aras-arasen niku penak. Sampeyan lek arep ngaji wudu ya Kang, wudu. Wudu itu sesuatu yang penting Kang awake dhewe. Dadi awake dhewe lek arep ngaji wudu. Wudu niku toharoh niku
Bunyatin niku ala nadzafah. Dadi awake dhewe dijenengne agama niku soale nggih ben resik. Zahire ben resik, batine ngoten. Karepe ngoten. Mulane miftahus shalah niku at-tahur. Fihi rijalu yuhibbuna ayyatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Ngoten. Dadi Gusti Allah niku seneng nanggone wong-wong sing suci. Nggih paling mboten awake dhewe wudu. Sebab at-tahur niku nisful iman. Dadi lek awake dhewe nyuceni jasate barang-barang yang ketok yo toharokumullah, Gusti Allah ya bakal nyuceni nang awake dhewe. Soale fa innahu laisa ora ana sapa abdun kawula, ora enek kawula sing suci kecuali awake dhewe dikei malaikat kalih Allah Subhanahu wa taala sing malaikat wau ndongakne Allah maufir ngaten li abdika fa innahu batatahiron ngoten. Dadi awake dhewe lek arep ngaji itu wonten setunggalipun dawuh man aroda, man ki wong aroda kang ngarepaken sapa man ayah fadho ing yen to njaga sapa man al ilma ing ilmu fa alaihi mongko iku tetep kedune man ayyulazima utawi yen to netepaken sapa man. Dadi khamsa khisalin dengan 5 perkara. Dadi lek pengen njogo ngilmune supaya manfaat, supaya ora lali niku nglakoni 5 perkara, termasuk salah satunya adalah al-wudu. Wudu sampean. Wudu, ngaji wudu. Dadi wudu niku akan membawa satu dampak yang jauh sekali, termasuk dosa-dosane awake dhewe rontok kabeh. Dipun dawuhaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza tawaddoa, nalikane wudu sapa al abdu kawula tahatat mongko rontok anhu saking abet apa dzunubuhu pira-pira dosane abet. Kama tahata kaya oleh rontok apa waruku hadhihi syajarah kaya godhonge wit. Nah, jadi awake dhewe kudu dipun dawuhaken malih an Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawaddoa, sapa wong sing wudu fa ahsanal wudu mongko bagusi sapa man ing wudune kharajat mongko metu apa khotoyahu pira-pira kesalahane man hatta tahruja sehingga metu min tahti atfarihi saking ngisor-ngisore kukune man. Lha niki kan puenak ngoten. Sampai wa anhu qala raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaddu'a misla wudu'i hadza thumma raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki thumma qala man tawaddu'a hakadza ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Niki
niki penting. Rawahu Muslim. Niki apa maneh sampeyan udune tenanan ngoten nggih. Udune tenanan niku karepe teng mriki dipun dawaken malih. Wa akhraja Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu an idza tawaddoa nalikane wudu sapa al abdu kawula al muslim jelas awil mukmin fa ghusala wajahu mongko masuk sapa mukmin wajahu ing raine mukmin kharaja mongko metu min wajihi saking raine mukmin apa kullu khotiatin pira-pira salah. Jadi sampean lek wudu roh batese rai mung lek tambahimu lho kudu roh batese rai sak pira ngoten kudu paham awake dhewe roh batese rai ngoten kudu ya kudu paham. Jadi ceblok-cebloke kotrotil mak itu padha karo cebloke dosa. Fa idza ghasala yadayhi kharaja min yadayhi niki panggah mawin sampean masuk tangane batese tangan sak pira niki nggih kotril mak niku fa idza ghasala rijlaihi kharaja min rijlaihi nggih kesalahan-kesalahan niku lah ngenyar-nyari wudu niku al wudu alal wudu nurun ala nurin ngeten. Jadi sampeyan wis diwudu ngenyar-nyari wudu niku oleh mawon oleh. Jadi sepindah malih awake dhewe lek arep ngaji tuh ben sadurunge ngaji niku dosa-dosa cilik yang kita lakukan nih rontok kabeh ngoten. Dari wudu sing wudune sing jelas ngoten. Wudu tapi nggih sing jelas. Dadi awake dhewe wudu. Terus sholatul lail walau rakaataini. Salat sunat senajan mung rong rakaat ngaten. Salat sunat senajan mung rakaat. Wong salat sunat sunat iki ya penting ngono. Nah penting. Niki sing awake dhewe kerep lali niki ayak kulalit taqwa lali syahwat niki angel. Angel itu artinya ya mesti awake dhewe mergo cik enom cik badokane cik banter mesti lali. Jadi sampeyan lek mangan niate ben kuat ngibadah. Jane mek ngono. Mangan ben kuat ibadah. Niku lek dikulinakne nggih saged lek mboten nggih mboten saged. Dadi karek nari awake dhewe ngoten. Dadi awake dhewe lek kulino niku nggih saged. Lek mboten nggih mboten saged. Terus lek siwakan niku kan saged dilakoni siwak digo nyang ndi yo kenek mawon. Yo gak di siwak kaya tangan apa yo apa pokoke siwakan. Siwak niku Kanjeng Nabi ngasek dawuh perkara siwak laulaan asyukko ala ummati la amratuhum bissiwak ma'a kulli wudu'in. Niki kata-katane laulaan asyukko ala ummati pomo gak memberatkan kepada umatku no siwak itu mesti tak wajib nih. Jadi saking pentingnya siwakan niku penting. Niku setan juga seneng nemen, jin juga seneng ngoten, cuman siwakan.
kumu pamane kumune sampean niku ngresiki dosa. Dadi pindah malih semen lek arep ngaji wudu. Engko bar wudu maca syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi semen bar arep ngaji wudu. Sayyidina Bilal niku kelumpahe krungu ing donya. Dadi Sayyidina Bilal nang swarga, Kanjeng Nabi ngrungokne trumpahe Sayyidina Bilal. Mergo lek bar wudu salat sunnatul wudu nih. Dadi salat sunat 2 rakaat. Tapi awake dhewe kan kangelan ngono kuwi. Gak ngandel aku mbek sampean ngono. Dadi man tawadhu'a faqala asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh niki futihat lahu abwabul jannah niki yadkhulu min ayyiha sya'an niki rawahu Muslim hadis niki. Wa zada fihi Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alani minal mutatahhirin. Penting awake dhewe maca syahadat niku. Dadi terus maca inna anzalnahu kesuwen lek awake dhewe to, Kang. Ya ora apa-apa. Memang ya kudune ngoten. Fi asari wudu'i marrotan minasiddiqin kan ngoten. Dadi awake dhewe maca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar lek gelem nambahi Allah maja'alani minal tawabin wa ja'alani minal mutatah. Tambah ini subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wis gak ngandel blas malah. Wassalam. Gelem wudu saja sudah hebat, Mbak. Jadi ngaji niki wau sampeyan lek arep ngaji diusahakan untuk tuh pun boten. Gak usah susu. Jadi diusahakan untuk wudu. Sebab wudu itu yang akan menjadi satu wasilah, satu lantaran untuk mengantarkan kita niki takarrub kepada Allah Subhanahu wa taala. Wudu niku diniati napa mawon aget awake dhewe wis niate ben minal mutatahhirin niku. Dadi awake dhewe niate minal mutatahhirin sebab rijalun yuhibbuna ayyatatahhar wallahu yuhibbul mutatahhirin. Biar kita mencintai Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nanti kita akan diberi satu karakter, satu watak yang aizzatin alal mu'minin, aizzatin alal kafirin. Ngoten. Azillatin alal mu'minin, aizzatin alal kafirin. Yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna laumata laim. Ngoten. Sampean akan punya semangat, sampean akan punya apa? Kemauan untuk memperjuangkan agamanya Allah Subhanahu, akan memiliki satu keyakinan yang lillahi ta'ala. Bukan berarti sampean terus berjuang kaya-kaya Gusti Allah butuh, sampean boten ngoten. Apa yang kita lakukan ini sebenarnya semuanya dari Allah. Cuman harus paham nih. Wah, kulo alhamdulillah sakit nih potonganmu kebetulan ngoten. Kulo alhamdulillah sakit ngeten kan salah nih sebenarnya. Mboten ngoten nggih.
Awake inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi. Awake iso berjuang, kita niki iso bantu. Kita ini mergo dari gak aku nyonyor orang alain salah nggih alah. Ora nek kowe ora nek ngasale direne. Semen hidup niku dari mana? Terus mati nyang ndi? Poro ya mas, nguripe jujur ya enek, tidak punya rencana gitu. Biar sama duwe rencana ora hidup, sama duwe rencana, betul. Terus nguripe opo? Gar. Mulane Sayyidina Ali niku pada waktu dia diancam oleh orang-orang Khawarij akan dibunuh, ya Ali diparani karo sahabat, semen harus bunuh, dikawal saja. Semen kau. Saya dinali jawabannya piye? Loh, aku sing ngawal ajalku. Jawabannya saya dinali seperti itu. Dikawal wong 10. Lor ngidul nggih mboten mati mangke. Jadi itu memang ya Sayyidina Ali. Ngoten. Jadi keyakinan yang kesana itu kan angel banget kan. Rusak banget berarti. Berarti kan rusak banget. Ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujim musayyada. Niku rasa banget. Lek ide ra iso rawani, nggih to. Ide rawani. Islam itu sebenarnya satu agama yang nyaman, satu agama yang damai, satu agama yang merdeka. Bisa malah wedi, bisa malah susah kleru sampean. Berarti gung faham bener, ngoten kan? Gung faham bener. Wis Al-Fatihah. Saman tak cene nyelot ra faham kok. Pun kula ngajine tasik saged sak monten-monten niku. Wis njaluk sepuro mon sing kathah. Marilah kita membaca Fatihah. Fatihah itu sudah afdhalus suwar. Fatihah itu sudah utama-utamanya surat. Fatihah itu juga disampaikan oleh Rasulullah, tamna'u ghadabar rabbi, yang akan mampu membuat Tuhan niku mboten murka. Sehingga kalau kita baca Fatihah, supaya kita ini tidak kena petaka, supaya kita ini tidak kena bala, supaya kita ini gak kena hal-hal yang kita tidak inginkan. Maca Fatihah dengan niat apa yang disampaikan oleh Rasulullah termasuk salah satu diantaranya utamanya surat Fatihah itu, karena surat Fatihah ini mampu membendung ghadabar rabbi. Jadi marilah kita maca Fatihah agar kita sak keluargane gak dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga malapetaka, sehingga bala, sehingga sesuatu yang kita tidak inginkan niki akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala haliniyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana abi kana stana suratul mustaqim alaihi wasallam rabbil fiddi wa walidayya wa lil mu'minin amin. Fatihah sudah malih hukumku hodop yang ada di dalam diri kita nih supaya mampu kita kendalikan. Nabi niku wasiat tenggene Sayyidina Mu'ad bin Jabal, Nabi kula panjenengan wasiati. Nabi jawabane la taghdab, aja nesu. Jangan emosi. Napa malih Kanjeng Nabi la taghdab? Jangan emosi. Napa malih Kanjeng Nabi la taghdab? Sampai ping 3 niki menunjukkan bahwa menahan emosi niku abot, kecuali
ada hal yang bersifat mungkarot ngoten nggih awake dhewe nahan nesu niku abot Al-Fatihah. Ben gak kacelan ngono lho kan. Roh apa titik kacel, roh apa titik kacel kan ngono mesti. Tanggane iso tuku motor sampean kacel. Tanggane elek ya kacel, tanggoku nu elek-elek. Tanggane ayu ya kacel soalnya ra iso gending. Ini